sore padang bulan ayo padha dolan rene-rene babarangan rapi-rapi dalem bojekan kae-kae langulane yen disawah kok awe-awe gara-gara kang gareng gara-gara truk gara-gara iki sowan ana dusun Karangasem Ponjong Gunung Kidul kene mau sore jan rame banget ya tekan saiki kisah rame isih gayeng carang ya apa jenengane mau apa jenenge lelimbukan gasik iki gara-gara ya gasik kuduan neng bubar tetep jam 3:30 jeblok gundulku iki bare iki ora masalah nah. Aku ki wonge ora masalah kok anggere iki kono bahan anggere awake dhewe iki engko bedhek-bedhekan ki wis suwe banget kuwi bedhek-bedhekan tur diselingi karo gathik glinding wis suwe banget kuwi engko karo kutut manggung wah suwe banget gathik glinding tambah kutut manggung gara-gara le bubar jam 3 ayo nek gara-gara bubar jam 3 lakonmu piye gong iya iya no iki kamangka jam 4 kurang 10 menit ki biasane ya wis adzan lakone do buri mulane tur iki masalah ya masalahe piye masalah lakone dawa mburi umpama iki engko gara-gara rada mblandang 30 menit ngono mburi iki wah kacau balu tenan ayo mulane iki karo ngomatke jam gong aja bablasan engko nek bablasan ndak bablas soalnya umpama bablasan ngono ki nek sing kanca-kanca ki ora masalah apa sing masalah ki kowe iya sing masalah aku kamu iki naskah aku ra soling ringgas to lah iya turise mejang barang to mengko gong aku arep melu ngrungokke wejangan men dadi pinter aku iki timbang ora omongane bedhek-bedhekan wae wis bedhek-bedhekan wis lawas banget gong mbok ora usah gong lha iki anyar lho aku ndek anyarne lho iki tak jamin ora lucu wis tak percaya apa iki ayo mumpung ki Kang Gareng kuwi sing kon wangsulan kuwi apa kene Kang bedhek-bedhekmu apa kene iki cah pinter Ci kene iki mbiyen ki sekolah ki ya tutuk e padake iya percaya aku nek karo kowe iki saiki tak bedheki bab kewan meneh iki wingi bar kewan lho ora masalah sing ana kewan lho apa kewan sing ora oleh mlebu pom bensin
Apa? Ayo kowe kuwi apa malah tekon genti? Kewan sing ora oleh mlebu pom bensin. Gajah. Ora tetep oleh gajah iki. Jaran. Jaran tetep oleh, jaran ora apa-apa ning pom bensin kok. Pitik. Alah pitik iki paling gur ngopo to? Ninggali reget paling. Dadak nyapone. Kudu liyane. Iwak ora oleh. Ra iso ning daratan. Nek dilebokne akuarium digoreng pom bensin iso ku tetepan. Terus apa? Kira-kira sik kewan sing ora iso mlebu ning pom bensin. Kodhok. Gak iso kodhok. Aku nek ngorek ya. Be gayeng banget ra? Ora. Ora apa-apa ngene iki wae sing penting kok apa jenenge? Dawa banget isian wektune iki soalé nek ora omong-omongan iki ya. Ndak ngelangut. Tur iki ya isih dikancani karo Dik Lintang Kairo. Ha iya no, ya masa adik kon omong-omongan dhewe ya ta. Engko bedhek-bedhekan karo Dik Lintang iki lak gayeng banget pisan. Bedhek-bedhekan pokoke malam ini bedhek-bedhekan ning sing ana Kutut Manggung barang e. Ora apa-apa, bedhek-bedhekan nomor 1 kok. Apa ora Kutut Manggung sik, Gong? Kok sik. Apa bedane lontong karo tempe? Apa bedane? Apa, Gong? Nek lontong teleponi tempe ki arem-arem. Nek dudu aku lho sing ngomongan kuwi mau dudu aku. Suwe-suwe banget lho, Gong. Ora masalah. Suwe kae nek ora lucu kan ora apa-apa. Heeh. Gayeng ya terus ya, ra. Dalope medune dalope. Sopo? Kae sing jara sandoke. Jara sandok ndase tok lho. Sing selewah kok gur sirahe. Ayo kuwi karang yo. Wong aku nang omahku lho apa aja omongan karo aku ki gleleng, Gong. Piye lho omongan? Aku ku pengen nganu Mas, semer ke lho sik. Apa disemer separo terus mengko dinae motif. Tuh. Apa jenenge? Terus dumeh wingi bar cekot sepatu. Saiki wayangan sepatune ora tau copot. Pamer kok ya iso murup kok ya sepatune kok ya. Ha iya. Dipaku kok. Gat mau ki dienggo terus lho, Gong kowe. Heeh. Kaya jaran. Ha iya. Apa sikile iki dadi siji karo sepatu apa kepiye aku ya ora paham. Lho sepatu ora tau dicopot. Rambute selewah. Kaya ngene iki. Utake kesemira ya kira-kira ya. Embu Gong tekono-ono kono. Aku memeng aku omongan karo kae. Males aku. Malesin kok wonge kok. Omong dhewe to wonge to. Nang ki wae wis ngono kae. Ora apa-apa karang biasa to. Kae iki lehku nemu e mbiyen. Nemune endi, Gong? Pom bensin. Nemune nganu pasti. Pasti ki apa? Pasti ki pasar kewan ki lho. Oke lah omongan dhewe to. Biasa ngono kuwi, biasa. Aku lali nukokke obat nek duitku entek. Malah ra tak tukokne obat dadi omongan dhewe ngono kuwi. Kuwi kira-kira sing rada tegel sithik dikampleng ora apa-apa kok. Men rada apa jenenge mari sithik lah kuwi. Apa njaluk tak tukokke obat cuket apa piye? Rodam. Wis jan. Aku kok ya iso ketemu karo wong kaya ngono kuwi. Ketoke iki aku iki ditakdirkan untuk berteman dengan manusia-manusia unik. Soale kowe ya unik, Gong. Oh, aku kan anomali. Aku kan anomali. Anomali. Wis ah. Ha iya, Mbok kuwi. Sapa jenengane kuwi? Bintang tamu Mbak Lintang kuwi dijak omongan, Gong. Ha iya no ya. Namanya bintang tamu ki mesti bintangnya tamu.
Mbak Lintang. Nggih. Wah, isih. Kok tumben durung bubuk. Ayo, halo sayang. Halo juga. Kok Mbak Lintang ya, Mbak Lintang. Heeh ya lali karangan yo. Biasane ki amen iki wis antuk-antuk turu kae wis ngantuk. Enggak, aku tadi udah tidur. Wah, aku yang belum tidur ini. Ini tak Nina Bobo. Yo, sini na Kan bubuk. kemarin aku di Nina Bobo Mas Gading. Oh iya. Heeh. Ora ngerti to nek aku ngenina bubuk. Mulane. Pripun, Mbak? Kabare? Iya, Mas Gading sehat, belum ngantuk, Alhamdulillah. masih fresh. Jenengan gimana? Tasnya fresh to niki. Wah, jantenan. semangat pokoknya. Nggih. Tungguin Mas Gading sampai bar pun semangat. Wah, tenan semangat ngantuk gini. nggih. Nggih, pancen udah. Aku sesuk ki isih sekolah. Oh, sekolah. Sekolah. Aku barang ya kuliah sesuk ki. Sesuk ki pelajaran praktek ki ora oleh bolos. Lah. Mas Sesuk ki. Gading berarti sering bolosan ya, Mas ya? Bolosan wes. Aku meneng wae soalnya bener. Ora apa-apa lah. Nggih, Pak, niki ajeng nembang niki. Kutut manggung sudah ready atau belum, Mbak? Aduh. Sing gawe menggur ki wau panggung. Iku do sing dolop-dolope do berkumpul ning kono kabeh apa ya? Kutut manggung nggih. Nggih. Niki enten anune kok gampang. Iya, Mas Gading. Enten iki lho iki ana sawerane mau iso ana tak gawa kabeh iki. Dari siapa tadi Mas Gading? Dari mana ke mana? Tenanan loh, Mas. Iya, ini saya juga tenanan nih. Oh, ini malah masih buka liriknya Lintang Asmoro. Sebentar, ini HP-nya ngelek-ngelek. Nanti to mau. Nah, ini saking Mas Pen-pen diwangun Banyumas. Oh, nggih. Nggih. Dari Banyumas nggih. Nggih, niki request Kutut Manggung. Nggih. Niki langsung kula nganu mawon. Langsung sah ben adil apa jenenge? Niki. Oh, Niki, nggih. Terima kasih Mas Gading. Iya, matur sembah nuwun. Kok matur sembah nuwun. Wong durung sida kok matur sembah nuwun ki piye to? Kowe iki ngopo, Gong? Domonge aku ki Piye to jane? bengi iki lagi ngebleng aku ki. Aku ki kowe iki tok iki ketularan, Gong. Heeh. Aku saben dina awur karo kuwi sing sirahe slewah terus dadi melu slewah aku. Enggak apa-apa. Tobat tenan, no. Grogi ya, Mas ya. Tremor grogi. Ora aku kok grogi. Ora guyu kowe. Nggih niki kutut manggung ya. Nggih, Kutut Manggung no. Lenggah mawon niki napa? Wah, nggih lenggah to Kutut Manggung alusan kok. Lenggah mawon. Ayo iki kapan mulai, Pak? Saniki, Mas. Oh, sakniki to kula kinten benjang. Yo, monggo.
Ya ampun Nyapa gumujeng. jajan iki? Ampun Kudu gumujeng. guyu aku Mas Walian. Wah lah iki karang guyonku ki eye contact tok we guyon wisan. Mengger tak matke wis guyon kuwi wisan termasuk iki. Oh kae to. Dilajengaken, Mbak. Manggung nyoba banas hati. Wah niki lho terus Hujan, Jawa Mas. nggih. Nah, Berarti ngiyup berkah. ya Bapak Ibu nggih. Nggih, terkabul artine ngaten menika niku. Niki. Tapi membawa berkah loh. Nggih, Mas. berkah terkabul niki. Nyapa tuh ke Mas Mas syutingnya Mas? Hah? Apa? Ini loh Pak sapa jenenge iki? Mas Hadi itu apa? Heeh. Biasa nek ya meniki iki pas aktif-aktif iki. Ya meniki aktif-aktif iki lagi guminjal iki. Mumpung urung turu biasane pamitan nonton wayang. Anggere gawe story kok ngene iki kok pamitan nonton wayang. Walah. Ya fotone foto wong turu kae lho. Ayo ki pokoke kon manggung kabeh iki kan Mbak Sendane manggung kabeh. Nggih. Dari mana Mas? Ha saking niku Mbak Agnes niku. Baru ketekung. Ha nggih, saking guru ketekung. Ben ora merem-merem wae ngono. Wah aku ngerti kok. Orang. Oh. Ngerti berarti wong ket aku melek kok. Apa? Batine. Rasa. Kat mau kok sing dibahas meng rasan-rasan ki. Ayo. Gung. Geser. Oh, lah wis to. Yo gesere ora apa-apa yo. Oh, hop, nek iso jae bar dipakani nek iki. Sing iki gak bar dipakani tur intonasine luwih jelas timbangane sing sedurunge kita sing sedurunge iki gur diombeni tok. Sing sijine dipakani jangkrik ngono kae. Sip tenan. Aku kira ngerti bab manuk-manuk ngono ku ya sakune-ngene iku kok. Aku muni jangkrik kok gutut kok jangkrik. Doyan aku guwek tak pakani jangkrik kok. Kene iki ya duwe guwek ya padake, apik guwek kuwi. Apik guweke. Apik. Delok. Aja no. Sesilik. Oh isih cilik. Heeh. Urung metu nganune.
Ya wis. Wulu. Wis metu tipis. Tipis, wulune wis tipis. Heeh. Wis oke apa urung? Sithik ya nek tipis Ya ya. tipis ki sithik. Heeh. Nggih. Warnane rada-rada klawu-klawu ngono kae. Klawu. Heeh. Apa kae? Pulwak wasita ki ya iso ndagel ya apik. Lah niku malah lucu ya. Lucu banget malahan jane iki. Tenan meneng-meneng ki seru banget malah. Malah menjurus. Nggih. Mister Bean. Puntadewa iku. Yo anu jajare. Oh piye? Apik to sih, sing iki kakean mbaku. Iki saben dina iki dipakani karo campuri mbaku mboko sithik kae lho. Dadi iso kaya ngene iki. Heeh. Gesere ragong. Ha iya no kudu no. Jajare. Gesere iki apa to jane iki? Aku ya bingung lho ngomong gesere iki. Ya wis pokoke geser ngono lah. Ayo, sapa to Mbak Ayu? Wah, sing iki wis ngancing nek iki. Wis ra iso iki sok dibeleh wae iki sesuk. Ah ora metu kunge kok. Lah ya piye arepku piye ana sing ger-geran ngono. Lah ya kowe iki tok-toke nyawang kutut karo do guyon. Akiher lho wis gegrek ngono lho. Lagi her ya wong. Akiher lho wis kemekelen lho piye. Urung kunge kan apa jajan? Heeh. Ya dicoba kunge sing muni ora. Nek mung tekan her ki ora. Kata. Lha nah ta? Heeh. Gumun aku apa to sing diguyu iki ya. Apa? Dikapake kok nganti kaya ngono kuwi lho. Heeh. Yo. Kata. Tenan to. Bulan wae ki truk sesuk truk. Heeh. Ya aja dibelah ya. Ditongseng ngono lak daginge sithik-sithik campuri kobe sing akeh. Karo lemah sithik. Ya ora enak ya. Ora apa-apa aku kae. Gule apa tongseng sapi. Goleke kobe stok. Karo campuri sendal ngene. Boleh ngunyah ngasih bongkong ngene. Yuk. Lho. Diimbangi karo keyboard. Lah kepiye to nek Mbak Getor iki karang saking trampile. Oh, lah ya mentes saya. Nampil tenan nek Mbak Getor iki aku. Apik dicet. Terampil. Apik. Apik dicet. Alah nesu. Nesu. Saya tua kene saya nesunan. Heeh. Cepetan, ya. Anu Mbah kacamatane pun ganti dereng, Mbah. Aja tingale. Wis rokok tukoke ya. Oh, lah nggih pun nek Nek pun waja. Ojo. kualat lho kok, Mbak, tenan. Ampun Senut ngono kuwi kok. Wis banget aja dieling-eling aku nek kelingan kowe.
Terus kualat terus lara untu aku saestu ora ngapusi aku. Bar mune tambal untu kok tubles. Lah langsung lara aku kae lecet dina kae langsung kene iki wah. Jenenge kualat kok ya. Lah iya aku lah ya wis lang. Aja ngono kuwi karo wong tua ki. Aja ora apik ngono. Wis rong iki mau kile manggung nggih. Lah neh apa wis? Oh wis. Ya. Heeh, wis lak arep dibelah to. Jajare. Aja dibelah. Ora. Aja dibelah. Ora dibelah. Bedet. Ketularan wae. Ah iya. Yuk, geser. Jebul Mbah Wanda ki iso saru to. Iso saru jebul. Apa hubungane? Sing nyaron karek usul ora kae. Ya wis nek ora. Ora guyu kok malah guyu ki. Sabar Mbah, sabar. Sabar Mbah, sabar. Sabar. Sabar Mbah. Ampun kesusu Mbah. Oh, toh. Seneng aku jane iki. Seneng jam iki. Pripun, Mbah? Ora. Sapa iki bagi terus? Wah, Bu Wahyu. Ayo Bu Watu. Oh. Kok iso iki? Iso wae apa iso. Ih, apa? Yuk. Rada kademen nek iki. Piye pripun? Rada kademen sithik iki. Ora. Ora to? Ya wis. Ora ya wis. Ora masalah kok aku kok. Ora apa-apa. Ora kademen. Ora apa-apa. Ora masalah aku kok. Kademen ora masalah. Ora ming kurang angin. Kurang angin. Hadi saiki. Dikompo. Sampun ya Mas Delan. Pripun? Nggih, sampun. Iki bintangnya warga laras. Yo. Rasti. Ayo Kur, kok Kur. Padake pitik aku. Ya maaf, nek ketrucut kok. Lho, lak mrene Kur tenan to. Wah, edan iki. Lagune Pak Geter mo. Tenan iki. Iku kutute bar ngelek keyboard. Ngelek apa? Keyboard. Keyboard. Heeh. Ngerti keyboard ora? Ngerti. Heeh. Ngelek pring ngono sisane. Ora. Tralis wae. Ngelek tralis. Pring sing dawa. Pring apa sing dawa? Apa? Pringmu. Hmm? Gonamu. Tahu weruh ye?
Biyen tahu, wis tahu tak dusi. Kan biyen. Saiki ra gelem ya nek tak dusi. Ra Mbok oleh tak ra berevolusi. Wah, gak aku kok ngono kok ra apa-apa gombane ra omongan. Heeh. Sampun. Sampun. Nggih pun. Ane lagi pisane. Pindho ya wis ra kuat, Mas. Wis tuwek. Pisan. Mosok to? Piye iki? Ya wis kok, nek wis ki wis kok. Oh wis. Nggih. Diteruskan, Dek Lintang. Nggih, Mas. Nggih. Mangga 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 Hati mangga aku yo. Nggih, ngono ki to. mangga mangga Nggih. mangga midhanget ing
Ya dah apa ta iki jane iki? Aku ke melu nyenggak kok digegoyu ta. Apik ta mukaku? Andiane kok. Apik ta? Tukunen. Pakan nono hatta pakan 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 nono mano Kok anteng kabeh to, Napa Njak? to, Mas? Mboten apa-apa. Kae lho, ya. Seneng nyenengake. Bisa
Sampun, Mas Sampun. Gading. Inggih sampun. Nggih. Samrika minangkani pamundhatan ingkang salajengipun. Inggih menika mangke lagune terserah Mas, yang penting Mas Gading saged. Oh nggih. Balon ku ada 5. Nah, anu sik iki sing slendro lah. Duet nggih Mbak nggih. Saya. Dik. Nggih. Nggih. Oh iya. Duet nggih, boleh, Dik, nggih. Wah, boleh. jan. Dek. Slewah menapa wah slewah. Mosok ngano, Mas? Napa? Singkong keju. Napa? Iya. Hah? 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 Lah jare mau lagune kuwi. Apa? Singkong keju. Apa kuwi? Wah, apa? Sampruk marane. Kuwi lagu sing kepiye ta modele? Oh ya neng tawang to. Ya ning Tawang kuwi Ya. pelok ya. Apa jenenge pelok? Pelok ki isi pelem e. Sing slendro-slendro sik niki minangkani Mas Adi mau lho. Ya. Apa Mas lagunya Mas Gading? Napa nggih? Sing apal ki Napa? Kadung tresno oh, pelok tapi niku. slendro. Oh bisa selendro. Oh, Bisa slendro pelok, itu. bisa selendro. Bisa dua-duanya. Slepok juga bisa. Bisa semuanya. Dibawani mboten? Nyemanggaken mawon. Bawanya napa? Pangkurinasa mboten napa-napa. Slendro ah. Aku ki sing rada momoti engko mikir yen ning Tawang iki aku ora pati apal, sih. Mas Gading bawa Nggih. ya Mas Gading. Kula bawa. Ya. Kula gading. Mas Nggih. bawa. Iya to jane. Oke, siap. Oke. Siap nek aku. Mas Gading bawa. Bawa. Nggih. Rino wengi. Anggo suara Bagong lah, ora masalah ya. Tati ati tanpa dahar tanpa nendra Bagong iso nyengkok ora jane? Mbok iki Bagong iso nyengkok ra Gong. Tak. Sik motoku gatel e. Kayung yun marang selirane tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresna tan liya amung sliramu satemah lara ngono kuwi Kang. Mah suara khas kok iki Kak. Bagus suaranya Mas. Wah, sudah. Sing di alam aku kok sing ao-ao sing ngaron. Bagus suaranya Mas. Oh. Kamu kok seru banget loh. Ra apa-apa, Kang. Penyemangat ya. Heeh, penyemangat. Nah. Ra apa-apa. Penyemangatku mburiku iki lho. Jan cinta kowe. Suka siapa iki? Dari siapa? Nggih kula. Oh, oke siap, baik. Lama tuas katon bejane yen mbok berangkat
semut wimbo patut nyoto jati komrati pisah sareko Wis bendo seneng ora masalah. Pacaane sarwa asli trubah penku tansah kuwur eman wis lumayan ambung limas para ningsih aduh tan lilope sasekmo monggo pacaane sarwa
batinku tansah eman pos lumayan amung nikmat paraning yes weh apa itu Sae. Sae. Sae, Jan. dan kepinuk tenan saya terus Kaya nggak Mas? selalu ya gotong royong nyambut gawe rekan jadi gini apal kong rak mengkuwi kok mengapal gotong royong nyambut gawe kancane kuwi mau ayo Nggih, pripun Mas Gading? tasih enten apa ki mau Tasik wonten? iya ning Tawang ya Tawang. Nggih. terus karo apa meneh ya sik tak tilekane ya Nggih. ora iki mikir kok jeglak-jegluk dhewe to iki iki lho canulanmu iki lho setekluk-tekluk iki lho Masa kudu tak pegang nih Mas? lah aja Kan kene ngene. aja atuh apa ki mau oh ya ning Tawang ya iki sih ana ya ning Tawang ki mengko lah penutupan lah iki sak lagu rong lagu ngono Oh nggih, sinten? nggih to Nggih. sinten nggih sing Bu Wahyu kirane klasikan ki nyamleng tur wis nyamleng ngampleng jan jos nyes ayo nyes nyos Bu Wahyu Dalem nggih. kula nyuwun apa ya kira-kira sing sip napa sing sip kaya to ular kambang apa ular keket apa ular jaran sandong iya ular kambang nggih Bu nggih nggih sip kan nek ular kambang sih ayo Bu Bu sapa ora ngerti wong tekon aku rujak apa tapi ora ngerti Urip neng ngalam donya Oh
Yuk. Bebasane suwe hangunduh Jangan nyamlang tenan. Heeh. Penuk tenan, Gong. Penuk genah penake. Ngres muni klasik ngono. Wah. Sip tenan. Jos tenan. Oke ngopo ya Don ya kowe. Sak lagu meneh. Terus lagi penutup. Berarti saya arep nembang pisan meneh, pindho meneh. Heeh. Saiki gentenan sapa ya? Mbak, sapa ya kira-kira ya? Bu, Mbak. Sik, aku ya bingung ya. Mbak Orisa. Ada merem kok. Terpantau iki. Wis ra iso rasan-rasan meneh nek wis do ngantuk ngene iki wis. Berarti bahan rasan-rasane entek nek wis do ngantuk kuwi. Heeh. Urung to? Rasan-rasan kok keturun. Lagi mikir sing arep dirasani. Oh, ngono. Lagi mikir sing arep dirasani. Sapa ngono? Ku tok semono iku wis tau dirasani kabeh kok. Iso to? Contone sapa? Ora. Ketoke semono iki wis dirasani kabeh. Nggo cegah lek. Nggo cegah lek. Mbak Orisa. Dalem. Rengu nggih, Mbak? Oh, rengu. Heeh. Wen rengu aku. Nggih, Mbak, nggih. Nggih. Nggih, sip. Waduh. Ki aku nek di nganuke rengu iso Ngopo? ora ngopo-ngopo jane. Turu. Ora. Tak kira ana rengu terus ngantuk terus turu. Kok kepenak tenan. Sedawa kuwi sing mejang barang Mbak aku, Mbak. Yuk, langsung yuk. Oke, yuk langsung aja. Yuk. Jangan
Matur sembah nuwun nggih Mbak Risa. Sami. Jan rengu iki karang nek rengu kepenak tenan ya. Heeh. Rengu kok tengu, Kang. Rengu wae. Trauma ro tengu aku bisa. Oke, sekarang waktunya Yaneng Tawang ngono lintang. Mau diganti ngono Yaneng Tawang ngono gading ngono ora to? Ora. Baru ya Mas itu. Malian. Lagunya? Heeh. Wah, baru. Yo, ini aku sudah buka lirik. Ya. Jika di langit ada bintang. Ya ono nganune lho, ono apa jenenge? Terjemahane. Versi Indo. Heeh. Dados apane? Nggih, monggo. Nggih, monggo sing sinten Rin? Langsung to niki? Langsung Nggih. ora nggo suwe kok. Dari Mas Gading dulu. Piye to? Nggih. Oh. Sekarang ya aku ki ora apal ya. Heeh, ora apal. Ngarepe truk ya Gong ya. Heeh. Ora apal yen ning Tawang ngono lintang cahayu wis kuwi tok. Jane kuwi sing laki-laki, Mas. Heeh. Wis ora apa-apa lah.
kita ngaten niku. Nggih. Nggih, wis. So aku ora apal tenan nek iki. Gak apa-apa Mas Gade. Lah nggih, kok tak apalke tekan omah. Ya, berarti pertemuan selanjutnya ready apal ya? Ready aku. Oke. Santai wae. Pertemuan selanjutnya tanggal pira toh? Tanggal 31. tanggal 31 Tanggal 1. sama tanggal 1 nggih. Iya. Jangan lupa di. Pokoknya wiji digarap ya Mas. Oh iya. Oke, biar Mbak Geter. Ngono aku sing aransemen baru kabeh. Iya po. Nggih Bang nggih. Iya. Iya. Tuh, seneng banget kan aku seramu goro-goro seneng banget kan. Mergane ra kok juk apa iki juk lakone rampung. Iki lagi setengah 3 ya ning. Ayo ora apa-apa iki wis suwe banget lho iki. Sedengan. Apane? Waktune sing pas kuwi, Gong. Setengah 3 ki mengko sebo kira-kira 30 menit. Engko terus menyuroki kira-kira sak jam setengah. Goblok rasa hitung-hitungan we. Yo gak sebo wae yo. Heeh. Kae ndak selak di ku ndak sereni ro bapak. Heeh, sereni ro Semir mah. Anu ding Semar ding. Kok ndak seneni Bu Watu aku. Nek muni Semar. Ah iya. Ya kayak Rono Gong, ndak selak apa jenengane. Diseneni tenan iki seneni diparani kampleng siji-siji ka lho. Rasah. Ora usah nganggo kuwi. Ha iya. Nganggo lha sapa nganggo apa Gong? Alah. Biasane iki apa? Nganggo gugur gunung. Apa? Nganggo gugur gunung, sebo. Wow, gugur bunga. Yo kayak sebo. Ayo sebo yo. Tunjung Pangtrate.
kuno punya kawan ungsan kasrepan tinggaing mungsuh blagagak ugag sadulita mel Ndara niki jane pripun to jare Ndara Arja niku ajeng gayuh wahyu niki kok malah kandhek wonten mriki kandhek wonten ing wana pun monggo gek disengkut Kakang Semar kula panjenengan aku nedya gayuh wahyu pepakem Makutha Rama nanging kalenggan iki Koko Prabu Sri Bathara Kresna malah murca monggo tanpa Koko Prabu Kresna rasa piye Kakang Semar luwih dhisik ngupadi murcane Kakang Prabu Kresna apa malah gayuh wahyu Makutha Rama Kakang Semar niat langening ngalanggiwan aklar pandamuncar tinon ler kekonang surem soroti tan padang kasuran wajaring purnaming kekono dasare mangsa katiga Den mbok menawi murcane Kang Raka pancen wonten sambat rapetipun wonten sambung rapetipun kalian badhe tumurun ing wahyu menika mila monggo prawi lajeng dipun gelake mawon tindakipun Den Kate saya Indriaksa Sara Maruta Panagara Margana wisikan magulingan 5 oh lalah
mandek dhisik. Iya wae kepethuk satriya kok cahayane manter nyoto lanang kaya mangkene. Sumara tejane mula aku karepe banjur nyembah mbok menawa ya satriya iki sing dikarepe dening Sang Begawan Wibisana. Ya prayoga ditakoni luwih dhisik Kakang. Ya takoni dhisik. Mangke Raden kemarin kula sakadang badhe nila rami panjenengan menika sinten Raden? Petruk Nun mrene nggih menapa wedian ana buta cacah ora mburi dhewe kok bagus ke apa ku iso weruh Petruk nggih sekedhik-sekedhik lah napa nangsal ilmu gaib Petruk pripun ning tengah alas kuwi wis adat sabene kepethuk cakil nggih nanging iki kok beda cakil karo buta kok do nyembah nah niku kula ya gumun jane ya lagi iki cakil kepethuk Ndara Janaka nyembah tur basa ning mbok menawa niki wis do sadar wis do apa jenenge tobat wis do kapok ngene iki ning ya aneh lho Den iki Den nek didelok rodok cat katon cat ora cat tembok cat Petruk menengo wow kula kan mriki jar aku omongan kon lunga kon meneng pahit pun kula tak meneng mawon Petruk lah to tenan to wis senengane lho iki kowe prayoga tak wangsulane dhisik lah nggih prayoga niku prayoga monggo Raden buta yen kowe takon marang aku iki Satriya Madukara kekasih Raden Arjuna ae Raden Arjuna Satriya Madukara ya dasar kepura nyata mangkono aduh Raden Paduka ingkang kula pati Paduka ingkang kula pati apa wigatine mangkono bareng aku ngaku Raden Arjuna banjur malah padha nyembah kawin ngono Raden kula sakadang menika dumados saking kadang caturwarna inggih nafsu patang perkawis dene nami kula menika pun Angkara kula pun Ludra kula pun Sukarda kula pun Nuraga Raden sawet kula menika ingkang nderek ngomongi jakatipun Begawan Wibisana nanging kula sampun dipun wali saking raganipun kula lajeng kadhawan supados ngupadi dhateng jengandika Raden Arjuna. Rana inggih namung paduka Raden Arjuna ingkang kedah nyampurnaken dhateng kula sakadang. Ingkang mekaten monggo Raden, monggo. Kula aturi nyampurnaken kula sakadang. Inggih Raden, kula nyuwun dipun sampurnaken buta-buta. Ing atas aku iki satriya kok mungkon nyampurnake wujude buta kaya kowe. Aku ora surta, aku ora sudi. Aduh piye Di? Raden Arjuna ora kersa nyempurnake. Wah nek ngene iki gelem. Ora gelem ya tirata warepeksa wae. Oh iya Di. Raden, yen Paduka ora gelem apa malah diwalik. Raden Arjuna sing bakal tak sampurnake. Yen pancen bisa sampurna Arjuna. Oh lah sampurnake tenan sabetke perbatang. Sampurna tenan.
Ayo. Ndara Janaka ajeng napa niki? Pancene buta-buta karo tak lepasi jemparing. Lampun. Buta-buta nika nek dipanah ora bakal mati. Merga nika kedadean seka nafsu patang perkara. Ampun dipanah, ampun dipanah. Ning pancen nafsu papat nika nyuwun disampurnake tenan. Lah banjur kepiye prayogane Kakang Semar pun? Mang muja geni mawon murih nafsu papat nika enggal sampurna Ndara. Waduh. Waduh.